Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuhun kaula nuhun.
Amit-amit pasang Kalimantabit. Tingi beno ing siku dendo. Cina ketakan ing karahayon. Parandene salajengipun dumateng Sang Yaning Warlenggah. Kakung Sumana Putri ingkang kula hormati. Langkung-langkung panjenenganipun bapa ingkang hamugati. Nah ini panjenenganipun bapa Wagiman saha ingkang garwa. Nah ini panjenenganipun Ibu Sriwati ingkang kula hormati. Sesepuh bini sepuh aji sepuh dalah poro pepunden ingkang agung amastuti dateng reh pepoyaning kautaman ingkang sampun ono ing pamawas sesepuh bini sepuh aji sepuh dalah poro pepunden ingkang agung amastuti poro rawuh ingkang minulya pilih ing dalu punika panjenenganipun bapa Wagiman saha ingkang garwa lan inggih panjenenganipun Ibu Sriwati nampi darmaning asepuh ambuja kramaken dateng putrinipun ingkang nami Dyah Ayu Ika Pebrianti pikantuk memenurunan inggih panjenengan pun Roko Mas Juwarianto putra saking panjenengan pun Bapak Kasmin saha Ibu Barini poro rawuh ingkang minulya mugi-mugi mawon panjenenganipun Kang Mas Juwarianto anggenipun nelumban wonten ing samudra asmara pikantuk bergah saha pangestune tiyang sepuh soho sang yang ingkang murbeng ingkang anggelar jagat ing bincangipun dados so kaken-kaken soho ninan-ninan ing bincangipun dados so tiang ingkang sakinah mawardah warohmah migunani tumrap nusa tuing agomo poro rawuh ingkang minulya pilih ing dalu punika kula lan panjenengan saged mangempal manunggal nyawiji dados tunggal monggo para bapak sareng-sareng ucapan puja dalah puji syukur ngersane Gusti ingkang Maha Agung pilih ing dalu punika kelolaan panjenengan sami tasih pinaringan pinten-pinten kenikmatan soho karahayon sagung para lenggah kagung suwana pring dawat kinurmatan pilih ing dalu punika kula. Winung katalang aturipun panjenenganipun bapa ingkang hamugati naniki panjenenganipun bapa Wagiman.
Kok pilih ing dalu punika panjenengan pun bapa wagiman saha ingkang garwa. Lan inggih panjenengan pun Ibu Sriwati. Anggenipun ngaturi palenggahan utawi unjukan saha dedaharan. Monggo para bapak kagung suara putri. Monggo sarang-sarang merhapi anggenipun manyugoto nalinggi panjalan pun bapa wagiman sak kulawarga. Para rawuh ingkang menulung mbok menawi mawon panjalan pun bapa wagiman anggenipun manyugoto. Kira ngersepaken dumateng panjenengan sedaya. Kula ingkang nyunang gunge samudra pangaksama. Sagung perenggah kagung sono putri bilik ing dalu punika panjenengan pun bapa wagiman. Anggenipun amengku gati. Dipun pahargya. Langen beksan seni tayub sedinten sedalu. Sadèrèngipun pagelaran tayub kawitan panjenengan badhe kasugata tari gambyong. Ingkang badhe dipun tindakaken seniwati-seniwati saking pepuyuban manggala laras. Para ndherekipun monggo sak kersa para kadang wira pradangga. Ing wusana wabalah topik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun. Kawula nuwun.